Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sing lelunturing pujiastomo ingsang Gusti ingkang Maha Esa. Hamba barepari boyo sangya para rawuh. Kajengkel sak lebeting pagelaran tari kuda kepang. Kita sedaya pun hamborong rame agen makempal manunggal kanthi karaharjan katentreman duwin kabagas swarasa. Langkung rumiyin sumangga kita hamung puji astuti dumateng ingkang nggeget ambarepa hamba sesa. Mugi saluring kati purwo wasana kesempatan lulus ing raharjo ing rupito. Nuwun dumateng para pepundhen kang sedaya pinapunten. Wonten ing pangersanipun pinisepuh dalah aji sepuh kang satuhu pantes sing geta sanggup pangurmatan. Lan boten kalatupen matang para kadhang seniman seniwati ingkang sampun kepareng derek hampura ngrampakaken ngiras pantes nguri-uri kabudayan Jawi. Nuninjih tari kuda kepang minangka pamundhut kersanipun saking masyarakat Salaman. Ingkang sebatas gladi pentas tari kuda kepang masal kejawi saking punika perlu kawula haturaken. Kawula haturaken kanthi walaka jer kasunyatanipun. Kadang-kadang kula saking trangga Wahyu Samudra tasih saklebetipun pasinaon. Meski kemawon kathah kekirangan saha kalepatanipun, boten sah namung hangantu-antu hanggaming pangersami. Sesarengan swantening gendhing pambuka ing samangke trangga Wahyu Samudra tumunuting kabiyarsa. Sugeng lenggah lan sugeng hamresani ngantos titing berwaning beksa. Nuwun, nuwun kula nuwun.
Hey!